Ngantuk piye le? Niki men dereng telas lho, Bu. Nuwun, Bu. Bandi, Rene. Sarapan, Om. Terus penake. Pak Yusuf wonten ta, Bu? Eneng kae lagi siram. Mau ya wis kondo nek kowe arep rene ndi? Oh, nggih. Arep diwawancara neng ndi? Anu, Bu. Enten rencang sing ajeng ndamel film tinggi pitulasan. Lah kok karo Pak RT barang? Kula niku rak critane dipasrahi kan madoske pemain. Kok menawi ten kampung riwe mriki sing cocok. Film napa, Om? Film tentang pahlawan Joko Songo. Joko Songo. Joko Songo kuwi kisah kepahlawanan saka daerah Karanganyar. Joko Songo pripun niku, Om? Wes lengko malah betah ra do makan sekolah. Wis engko wae nek wis mulai sekolah dibacutke meneh. Nggih, Om. Areng yen, Bu. Yo, hati-hati ya le. Om. Ya. Wait, tadi. Nani suwe ndi? Wah, mboten. Iki wedange. Nggih, atur. Sik. Tak golek cemilan sik ya. Entar ono dilit. Oh, nggih. Film apa to, Ndi? Film perjuangan kok, Pak. Terus Kabupaten Karanganyar niku pengen damel film perjuangan sing mengangkat tentang pahlawan lokal Karanganyar. Judulnya Joko Songo. Aku tak tau krungu kuwi. Nggih. Lah kula niki dijaluki tulung kali rencang kula niku wau ken pados talent Talent. main film talent. Ya sik anu. Kalau di samping mangan sengkaro lho. Lang kuwi lah. Ayo. Kalau tamu lanjut ceritanya piye to, Ndi? Jadi ento Pak tak menikmati cengkaro riyen to. Enak itu boleh. Anjane yo. Loh, iki lomba mangan cengkaruk to. Monggo le Pak. Ono mana aja. Ora, Pak. Engko kowe wae, Pak. Anu. Ya piye to? Aku tak tuku cengkaro neh wae. Alah rasa, Pak. Kok ndak bandi marah sih to cerita. Lah dicerita aku tak melu ngrungokne. Piye? Film iki film piye? Nggih. Jadi ngeten le Pak. Cengkaro Kok masalah cengkaro iki piye to? Iki mau lho masalah Joko Songo kuwi lho. nggih. Ceritane Joko Songo niku padha karo cengkaruk. Jadi cengkaruk niku lak duweke dhewe. Panganan milik kita. Gitu. Ning sok dilalekke. Padha karo pahlawan Joko Songo niku. Jane niku cerita saka daerahe dhewe Jawa Tengah niku, Karanganyar. Ning sok dilalekke. Ngoten. Oh, ya padha karo Pak RT ki to. Luwih seneng mangan ciki timbangi mangan cengkaruk. Laras ngoten niku. Langsung wae aja. Ceritane piye kuwi? Dingin lho, Pak. Ceritane kula niku kepengin ngajak kanca-kanca kampung Riwil sinten ngertos enten sing saged melu film Joko Songo niku. Apa ya do iso to, Ndi? Nek warga kampung Riwil
kon ketoprakan ngono cek gelem cek masuk. Lah nek main film iki apa ya do mampu. Nyatane 17-an tahun wingi kok bocah-bocah ndamel film gitu. Nyatane nggih dadi nggih apik. Asing bocah-bocah men iso, mosok sing tuwa-tuwa ora iso. Aku ya oleh melu Windy. Bareng mohon Bu. Ning anu casting riyen. Sekedap. Niki enten daftar Bu. Nah niki. Perempuan setengah baya keibuan. Ning mangke di casting riyen. Mungkin nek cocok kali karakter jenengan, terus kemampuan acting jenengan iku mumpuni, gitu, mangke mesti kepilih. Oh iya. Gelem aku Windy. Nggih, siap. Anu aku tak golek obat mumet sik ya Pak. Anu sirahku rada mumet. Dadi anggota ketoprak kampung Riwil iki kon melu casting kabeh ngono ya. Nggih apike ngoten, Pak. Ning ngene niku diatur pirsa riyen. Jenenge casting niku nek ketampa nggih lolos nggih. Main film. Ning nek mboten ketampa nggih mboten entuk gelo. Apa mulih nesu. Lah kuwi castingnya kapan toh? Kali pimpin mulih niku, Pak. Wah, angkot cepet men toh, Di. Nggih. Soale rencanane film niku mengke ajeng diputer serentak malam 17-an. Terus kangge ngisi acara tirakatan niku lho, Pak. Terus mengke setiap RT teng Kabupaten Karanganyar niku mengke bakal nonton film Joko Soko niku. Iya. Berarti mulai tuh obat mumet ini yang di toh. Ya pelaran yang di toh cah iki. Ambil apa, Bu? Gila lagi menikmati cengkaruk. Wah, makroni ini dewe kalah kalau cengkaruk gitu. Gelem be. Boten, Bu. Kula senenge makroni kok. Lah kowe gelem ora Dot? Ki lho jek akeh banget ki. Kula nggih senenge makroni kok, Bu. Nek cengkaruk kurang sensasi. Oh, jo salah kowe. Cengkaruke nggone Mbak Iis ki rasane gurih lho, Le. Tur crispy lho. Wong Pak RT rela meninggalkan Ciki demi cengkaruk iki kok. Ndang jajalan to? Boten. Kula tetep milih makroni. Cakep. Cengkaruk cakep, murih gurih, bikin nagih. Oh iya. Sik, dilengkas bari kita mulai. Bojomu nanti. Nggih, Pak. Kula kan mantuk. Enten tamu saking Karanganyar. Ya masalah film kuwi mau. Nggih, mbok menawi. Anemen, napa? Niki catatan kebutuhan pemainnya kula tilar. Mengki sing ajeng derek jenengan tulung catet nggih, Pak. Oke, ya. Nggih, Pun. Tak asori nggih. Monggo. Ya hati-hati. Urung atus wirung karon payu kok didol 1000 to, Pak. Sik. Cengkaruk cakep, murih gurih, bikin nagih. Sik. Cengkaruk cakep, murih gurih, bikin nagih. Cari golek obat mumet. Jebule malah ning kene to. Nah, iki ki obat mumet, Pak. Kalau saya Ya bantis mulai to, Pak. bosok. Bu, kok sih do melu film kuwi to? Di situ no. Oh, mula ngomah sepi. Bodo ning kene to. Lah maam apa pilih? Mboten kok, Bu. Lawan bandi wae ten pundi to, Pak? Wis mulai le. Ya le. Lu melu main film piye?
Sing film perjuangan iku to. Tapi gue tak daftar sih. Yang gue ngangkut tes barang lah, ngangkut di casting nih lho. Yang gue ngangkut tesnya gue ketompo. Di melu. Ini nek orang. Udah situ melu. Syutingnya sih. Mulai minggu ngarep kok deh. Pokoknya, tengok dodol makroni iki ning nggon jajare Pak Bukang, Pra. Mesti laris. Oke, Mas. Gimana ada usaha, di situ ada rezeki. Cakep. Sese cengkaro cakep murih gurih bikin nage. Embe makroni biasa, mahal, tidak enak, bikin kapok. Sese cengkaro cakep murih gurih bikin nage. Embe makroni biasa, mahal, tidak enak, bikin kapok. Maksudmu ki apa toh, Pra? Dodol no. Embe makroni biasa, mahal, tidak enak, bikin kapok. Kowe yang dodol aja ning kene. Golek nggon liya kono. Dodol no. Embe makroni biasa, mahal, tidak enak, bikin kapok. Embe makroni biasa, mahal, tidak enak, bikin kapok. Sese Embe cengkaro cakep biasa, mahal, tidak enak, murih bikin gurih kapok. bikin nage. Sese cengkaro cakep murih gurih bikin nage. Itu gue aman nih, soal mungkin diganggu. Sese cengkaro cakep murih gurih bikin nage. Sese cengkaro cakep murih gurih bikin nage. Embe makroni biasa, mahal, tidak enak, bikin kapok. Embe makroni biasa, mahal, tidak enak, bikin kapok. Embe makroni biasa, mahal, tidak enak, bikin kapok.